Konjo ing asma dalem Yang Rama Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Para kadang kinasih sumitra dalem ing Sang Kristus, mitra panglimbang enjang ingkang binerkaning Gusti, sugeng enjing lan berkah dalem. Enjing menika kita badhe nglelimbang sabda dalem saking Injil Santo Lukas bab 12 ayat 51 ngantos dumugi 59. Pratandane langit lan bumi kowe bisa ngarani, yo kini ora bisa methek pratandaning jaman iki. Limrahipun alam ngatingalaken tondo-tondo minangka pamiling saderengipun prastawa dumados. Toya seganten ingkang dumadakan surut sak sampunipun lindhu ageng mratandani badhe wonten tsunami. Kewan-kewan ing wana gunung sami mandhap ateges gunung menika badhe njeblug. Hawa ing sak kiwa tengen dados panas lan sumuk, kadangkala minangka pratandha badhe jawah lan sapiturutipun. Wonten ugi tiyang ingkang saged maos geseripun lintang-lintang ing angkasa ingkang lajeng dipun gathukaken dhateng pratandaning samukawis ingkang nembe utawi badhe kalampahan. Semanten ugi anggen kula panjenengan sesambetan kalian Gusti Allah. Maneka warni kedadosan utawi pengalaman ingkang kula panjenengan lampahi ing saben dintenipun kedahipun murugaken kula panjenengan sangsaya tepang kalian Gusti Allah, sangsaya caket lan mangertosi menapa ingkang dipun kersakaken Gusti. Gusti Yesus paring panyendhu dhateng tiang-tiang ingkang namung pinter nginten-nginten pratandaning donya, pratandaning alam, ananging boten gadhahi panggraita ingkang lantik dhateng kersa lan dawuh dalem, langkung-langkung pangajak dhateng pamartobat. Wonten ing sakiwa tengen kita kadah tiyang ingkang gadhahi gelar pasinaon ingkang inggil, kadah ing yuswa ngantos jambul uwanen, ananging taksih remen cerah sulaya. Ribut rebatan samukawis ingkang estunipun boten wonten ajinipun. Sesaminipun lajeng nunantika, solae kok ora beda kaya bocah cilik. Para kadang sumitra dalem ing Sang Kristus, saged ugi kapinteranipun malah dipun agem kangge mrovokasi, ngububi lan damel sangsaya mulat-mulat latuning memengsahan. Gusti Yesus paring piwucal bilih sok tiyang ingkang boten purun bedamen namung badhe dados tiyang ingkang kakunjara kabelenggu ing kasisahan lan tatuning memengsahan menika. Minangka murid-murid dalem, kita kaajak supados andhap asor, lembah manah, sabar, lung tinulung, tansah bangun keduwung lan rerikatan anggenipun nélakaken pamartobat konjo ing Yang Rama. Mugi linurna Allah Yang Rama Sang Putra tuwin Yang Roh Suci kados ing mula buka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Konjo ing asma dalem Rama Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Sugeng enjing berkah dalem.